Itu lho kok mak pok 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 pok. Kaya malah cilaka kowe. Nyeromoh joglok. Ndak gelek nyeromoh ta. Carane iki lho. Ojo lek nyeromoh ora tak jak. Ya ora mesti mbok cak wong tanggapan karek iki tok. Karek. Nah. Umpama awakmu dadi rara. Talenono iki tok rasa melu. Wah, nyeromoh kowe, nyeromoh. Tuk. Bos sekali. Kene. Bos sekali-sekali numpak. Sekali-sekali numpak jaran iki boncengan ngono lho. Porno, kowe aja melu sok ben. Oh alah, coba karek sitok tok kok gagal. Beriman. Apa? Beriman. Jarane slempetno ning selakangane sih. Nyeromoh kowe. Nyeromoh. Lah kene apa jenenge iki lho? Kok ngomong kene iki apa nek ra selakangan? Kok ngomong selakangan nyeromoh kowe. Tek, ya dalem. nyeromoh. Kleru kabeh kuwi anu. Suwi-suwi samane saya tuwek saya kenyih iki asine. Adegan kobong. Kenyih. Wes piye, Nduk? Wis ngono. Ayo. Tuk. Apa? Lho, kowe iki jaranane lho. Mau jare kon lungguh ae. Lho, pokok ora nyeromoh. Aku tak mul lho nyeromoh. Wes. Oh. Yo. Yes. Tak tandur pari. Jepol tukule malah rezeki. Nek bengi iki takoni. Nggih. Bengi iki takoni lho. Pripun, Mo? Suarane jog kluthuk kabeh biasane iki gembret. Wah, niki pan nggawa papan kok, Mo. Maksudnya jam-jaman. Nggih, kula nggih dalu niki sesuai kalian nangen-nangenipun Mas kula. Mboten wah, mboten lat saben wonten pahargyan wonten gisian selalu nganti Mas kula jog kluthuk. Wo, dadi gesian iki anggere ning wayang jog kluthuk. Alhamdulillahipun ngoten. Kok ndak isin lho, aku ki isin lho sakniki. Lah napa to, Maksud? Kaya ora di penggawean. Loh. Kok mboten ndek kepenggawean pripun? Lah ya mung nglewek ngono to? Nggih. Trung, etan, glegok. Nggih. Jog klitik, jog kluthuk. Leres. Kacangan trung, jog klitik, jog kluthuk. Leres. Aku ki isin. Loh, lah kok panjenengan isin Kaya bapun Bapak? pengangguran to. Loh, Esuk turu kudune wong ki nek awar nyambut gawe. Manjing apa piye ngono. Ngomong nglawak. sampean ki ya kudune kreatif. Soale bengi iki sing diderekke iki dalang kondang tenan lho. Sing isin iki kudune masun. Lah ngopo? Tanggapane larang mosok gaya rok pring ngapus ning dhuwur ki apa ya? Piye. Piye? Kok Piye gaya bahasamu piye? piye? Gaya iki Bahasamu piye njajal? maksudnya gayane piye? Gayore ngopo? Gaya iki mbok sing megah ngono ukir-ukiran. Apa larang iramu dinyang angel. Gaya rok pring ngapus iki lho. Kuwi Ben ketok mending tutupi ngene iki, bila ketok. Aku lho kok mburi ketok iki lho mburi pring tok ngono ki. ayo ora sundul dipasang gayor kok. Wong ki ya Ndul apale yo wis kadol kuwi ketoke. Lho, ora maidul. kowe urung-urung kok wis Ning maidul kene karo iki aku. papan panggonane seni budaya sing aji ki ya ning kene iki. Arep ngomong kepiye-piye masun ki ya pinunjul. Wiwit taun pira jajali? Ora ana sate. Lho, ora nek sate rasamu nek gule. Ora ana sate ki ora ana enteke, nggih. Jajali. Nyatane ya sik lenggah iso ngasta dalang berarti Oh, ya lah ngono kuwi. misuwur tenan. Iso nggawa kowe. Nah, ngono lho. Ya Ini Aming kok mau matur suwun karo aku, kowe tau enggak ada jajan aku. sak pringe mbok paido rumangsamu. dalang langsung ke Jadi dalang apa bakul elektronik Apa? ngarep kok dudulan tok ya ngono. Iki jenenge kreatif ngeten iki, Mas Luduk. Ya, ya. Masyarakat itu sudah bangga mempunyai satu tokoh seniman yang berkualitas dan berkuantitas. Iya lho. Sapa sing ora pirsa karo Masun Gondrong jajali? Ya ora aku. Lah kene uripmu karo uripku gumantung saka Masun Gondrong. Ya ora iso ya, malah sing nanggap ngono. Loh, Kok iso? Lah lek padha nganggur nek sing nanggap ning omah padha merongose. Kok malut masun ki lho masamu piye? ya arepe merongos ora kuwi budidaya. Lah iya, berarti kan ya malut sing nanggap, kaya gesian ngene iki nanggap, masun Wahyu sampeyan iki karo ning aku. Ya ora. Wahyu mungkin ning aku terus netes ning kowe. Nah kuwi lho. Wahyune jenengan ki ya sing nanggap. Sama duwe wahyu, nek sing ngersane, ayo. Wahyu ya gawe sing nanggap sing nekani duit.
Wahyu ya ada dul. Ngono. Lah Yo, kowe ketetesan wahyuku dadi Nah. master kowe. Mau mbok tetesi. Tetesamu gila nih. Kowe Kok iki iso gilani iki lho. aku ki lehku nglenggake masun wae kowe Loh, iki. mbok lenggahne apa masuk ki lara piye ra iso linggo dhewe. Ora kok perkara lara. Sawape para-para Iya, seniman iya. sing wis dilenggahke senior. Iya. Sawape para-para pejabat Iya. sing wis ditresnani karo masyarakat. Iya. Sawape para yai sing wis ngrangkul para santri. Alhamdulillah iya. Iki berarti lah nggawa sawab. Lah nggawa Gitu. sawab. Saya ngerti enek wakil rakyat. Iya. Iki sapa Contone ngerti? saiki contoh. Nggih. Angger aku mayang wakil rakyat rawuh. Iya niki. Iya no biyen sampean tim sukses kok biyen kok. Kok tim sukses piye rumangsamu? Lho biyen tim sukses sih. Walaupun sing dicalon iki ra dadi, time kudu sukses. Mulane sugih dhewe dek. Rumangsamu apa masun ki geleman piyayine ki jujur transparan, tidak mau. Kuwi sak rohmu. Lah terus Wong iki ngene lho tak critani yo. Apa? Wong pejabat kuwi, apa kuwi mulai saka bawah ya, apa kuwi lurah, nggih. apa kuwi camat, apa Nggih. bupati. Leres. Anggere kerep nanggap mayang, kuwi ditresnani rakyat turta slamet. Kuwi omongane seniman ngono kuwi. Lho. Piye to? Wis to. Menyangkali nyaki ngotimba wae magrib. Saiki sapa sing nanggap awake dhewe ora slamet? Ora ning to. Loh, nyatane enten ngen kula kelurahan ki ya ora tau nanggap apa-apa, nyatane ya selamat. Ayo. Sapa kuwi? Loh, kelurahan kula. Nggih napa mboten? Ora tau nanggap mayang. Mboten tau nanggap wayang, ya ora tau nanggap apa-apa. Nyatane ya selamat. Diganti jeneng ya moh. Wah. Kuwi lurahmu desane ngendi to? Loh, Tulumpu lho. Nyatane ya selamat, diganti Yanto ya moh deh. Ora slamet lho kae wong kae. Loh selamat kok. Kowe ora ro lek ora slamet. Kayak selamat. Kae dudu slamet. Domong yo ngengkel sampean. Jenenge Paijan. Lah, Lurah jenengku Tulumpu seneng ini. ora roh lho ngengkel. Oh, yetingne ya. Wong Kowe iki mbok anak manut wong tuwa nyapa to? nyapa jane iki? Iki wondene ibarat sampean kuwi anak kono wong tuwa. Ngono lho. Lah lek wong tuane kaya ngene iki Tik. malah Aja kok tua-tuane tau geding aku. Mas ngono lho. Mboten maksud kok lo. emas ya. Kok dadak nyeluk emas wong kulite wis nglongkop kaya ngono. Apa sing Wah, longkop? Mas. Menungso ki pipi Hei, sing longkop apa? kulit. Kulit wis kaya kaos tangan lho. Dadak. Ayo, Apa? segidut kaya ngono kuwi. Segitu. Iki lek kamosane padha. Masun, tak omongi. Rambut putih tak bakal mulai. Tak omongi. Piye? Iki ning gesian ki bolak-balik awake. Terus Ya ora? nggih. Sing biasane awake dhewe ngetutne dalang liyane dan alhamdulillah bengi iki Masun iso ngasta. Iki nduduh ning gesian karo Masun ki wis nyawiji dadi siji. Alhamdulillah. Ya ora? Oke, oke. Apa meneh kerawan beliaunya Bapak Dewan Provinsi ya enek Pak Guntur ya enek Pak Nur Hadi. Ini menunjukkan bahwasanya Gesian itu menjadi sorotan dari pemerintah pusat, dari Dewan-Dewan pusat, dari Dewan-Dewan provinsi. Insya Allah apa sing dadi gawe ning Gesian iki kemungkinan besar desa kene akan menjadi desa sing gemari pahlo jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan ping papat. Tepuk tangan kagem gisian. Lho. Wong nggih. ngene iki lho. Ya iso omong. Lho nggih lho Bos. Gesian ngeten iki lho. Dewan-dewan provinsi rawuh sedaya ngeten iki. Nuwun sewu lho Pak. Iki ora gemen-gemen. Sik. Iya, Nek mungkin. awakmu sering ditimbali rene sik Loh. eling ra? Mbah Lurah sing dijajal. Balurah Gesian to? Iya. Balurah Gesian to? Nggih. Nek Pak Guntur menika, iki Pak Dewan Provinsi. Iya, iya, Iki iya. karo aku wis ngene. Betul. Pak Guntur Wahana karo ngene. Kuwi ning dindinggon mobile wirat ambulane iki. Ya ora? Lah panjen yo Loh, inventaris iya. kok inventaris. Itu mementingkan kesehatan masyarakat. Betul, betul. Uang ki sing penting sehat sik, Pak. Lek wis sehat, bergas nyambut gawe golek duit penak. Alhamdulillah. Itu yang menjadi prioritas, yang menjadi misi dan visinya Pak Guntur kaya ngono kuwi. Amin amin. Pak Guntur lenggah. Pak Guntur lenggah Iya, kuwi iya, Pak iya. Dewan. Betul betul. Ya, Bra. betul. Nggih nggih. Ayo sapa neh? Mbah Lurah ingkang pundi? Iki Balurah kuwi, Balurah. Balurah Gesian menika. Iya. Pak Camat yo nek Pak Camat. Baca Mas. Camat jelas. Rawuh. Ngono. Mbah Lho. Lurah. Sing tak rawuh Pak Bupati. Tuh, Pak ora usah teko Pak Bupati. Iki ora beres kok sampean iki. Bupati teko ya sak pulisine no kuwi. Aja ngono kuwi. Piye aku lek aku muni yo. Pak jujur. Bupati isik dinas luar kota. Kapan mulai ini? Loh. Jenengane pripun to? Isik dipanggil Sawapmu lho sing dari elek. kepemerintahan Sing elek pusat. sawap. Lah nyapa aku lho? Mergo kowe ditanggap Loh. Sing ditanggap sampean iki lho. bareng-bareng kowe transmigrasi. Sing ditanggap sampean kuwi mbiyen iki. Ayo ora?
Kudune sampean ki melu kecekel sampean ki. Piye lho iki aku dicekel. Iya lho. Aku iki terus Untung-untungan sampean sik iso dalang ngene iki. Cara aku dadi petugas KPK tak cekel sampean. aku mek kur gathukne calon ngene lho ben dadi siji. Sampean ngengkel. Sing ketok sik siji tok Mas Luduk. Sing ketok sik siji tok ki. Sing loro lho ketoke. Sing urung aku ya. Bangsane. Wis aja dilembuk kuwi. Gak boleh. Rumah sam. Gak boleh. Ndak boleh nyapa. Loh. Ngene lho Pak, menungso ki Sing yo. sing ndak boleh ki apa? Aduh Yung. Kapok rasakno wong kedutan. Sik kowe omong ndak boleh apa? Aja ngrembug ngono kuwi Pak. Menungso Ngomong apa? apa to sing tak omong ngono lho. Lho sing tak omongne ki lho apa kok ora Lah ya apa? Lho, Ngeten lho, Mas. sing kok larang ki lho apa? Tegese wong ki aja ndelok eleke ning deloken apike. Lho, sing ndelok eleke sapa? Lho, tegese ngeten kuwi nuturi kula iki. Lho. Kowe Kok aku lho. ngengkel sampean ki. Aku ndelok eleke sapa? Elekku lho. Lho lah, kok kowe Sampean ndelok elekku, aku ndelok Lah elek lek ngono sampean. kowe jenenge ngakoni sawapmu ki elek. Lah nggih, ngono lho. Elekku dhewe rasa elek wong. Lah iya bener ngono. Paribasane Wonge sing apik ngrumangsani. Saiki tak tekoni. Apik karo elek ki menang ndi? Ayo. Apik karo elek menang elek. Kok iso? Yo Ayo. ora mesti. Kok iso? Lah kok Ora, jawaban kudu pasti. Lah yo, Dadi dalange kudu pinter. menang apik. Ora iso. komitmen konsisten. Ayo. Ku piye jawabe? Ora ngerti iki golek pangan dhewe-dhewe to iso. Ayo. Urusan Menang elek. Kok iso elek napa? Heh? Apa alasannya jenengan kok muni elek? Maksudnya kuping ku rada budek kowe lek Saya omong- sih saya kopokan lho lagi ya. Ya ampun kowe lek ngomong aja nutupi salon kae rada rene. Apik karo elek menang pundi? Piye? Apik karo elek menang pundi? Ha. Menang elek. Kok iso? Kok ya iso no? Alasannya napa? Wes ora usah diterangne ya. Lho kudu diterangne lho. Ada penjelasan. Nyapa teh kok legi mergo akeh gulane kan berarti ada penjelasannya. Kowe mbiyen kan semayanan karo aku. Alasannya napa? Aku Apik karo elek ku lho apa alasane? Kok ndi ya, Mas? kowe kan semayanan karo aku. Saya tekok apa sih? Sik Paham ora jenengan? rungokno Paham ora? rungokno Aja dawa-dawa. rungokno ndeng. Aku kowe kan lunga karo aku. Nggih. Bojomu telepon. Nggih. Kowe karo Purel Kediri. Nyapa to kok mulai kene iki? Lah iya to. Nah iki syuting enek bojoku delok lho. Iki streaming lho. Lah iya to. Terus kowe muni ngene, Mas engko lek dibel bojoku omong ngono anu. Lah Ngono kowe karo aku main ketoprak ning lho apa? ketoprak Kediri. Aku marani kaya ya pesenamu asine kok. Lah terus kuwi kan berarti kan api elek berarti. Wis reh niku. Aku elek kan Wong ki ngapusi apik. demi kebaikan. Apik karo elek lek jenengan ngomong menang apik, ning sejatine iki malah menang elek. Pripun lentre pripun? Lembre kaya ngene. Ora iso api karo elek kok menang elek. Ya menang apik no. Menang elek. Kowe karo Joklitik gandeng ndi? Film jok lidik. Lah iya jeneng menang Joklitik. Iki ora perkara rupa, Pak, tapi perkara karakter, perkara sifat. Perkara sifat apa perkara apik? Saiki jangan sop enak. Nggih, Sak baskom. nggih, Mbok wae telek sak sendok. Ya ora? nggih. Kuwi sing mbok omongne telek rasa jangan asem apa jangan sop rasa telek? Yo telek rasa Sik, jangan. sik. Jangane sepiro? Sak baskom. Dikeki Telek sak sendok. Niku lek ora jenengan kroso nastani. paling kuwi disuguhne wong paling ya ora urung mambu lek telek. Kita kulino sampean mangan telek. Lek Kok ora sabas. kroso tau ngicipi sampean. Lek sabas kom iki telek sak sendok paling mangan ade ndak ro. Oh sesuk tak wae telek ning mahku sampean. Wong ya ora ro. Jadi non sewu saiki kowe. intine ngeten Pak Sun. Iya. Sop sak baskom diwe telek. Kuwi umpama paribasane sop rasa telek ning ora mesti lek telek rasa sop. Sop. Berarti yang paling unggul apa? Teleke. Teleke. Nah, dadi menungso ya kaya ngono kuwi, api o 10, elek o 1. Wong sing disan mesti eleke. Ora didelok apike. Nggih, nggih. Marilah kita menjadi manusia yang cerdas, lihatlah kebaikannya jangan melihat keburukannya. Lah iki apik Ngomong bijak. sapa lho? Iki angel diomong ya iki gedine ya. Aku lho buruknya apa? Iki lho kabeh wong lho, Bos. Sik, Rene, kowe ngomongi sapa? Ya ngomongi wong-wong lho. Iki mang diomongne pertama apa temane? Lah ya mbuh. Sing wong lunga to? Lah ya. Wong transmigrasi to? Nggih. Aku apa ngomongne eleke? Alah, mbok sunjun lah wis malam. Oh sik to kowe aja emosi, ngene lho tak luruske. Tujuane Masun. Iki ngomongnya bersih desa lho, bersih desa gesian lho. Lah iki bersih desa. Nah, Ngeten. Ngono lho. bersih desa karo peresmian koperasi merah putih. Lho, kok operasi merah putih? Oh, duduk ya? Duduk ngawur ae kok iso.
Bersih desa. Bersih desa. Ngono. Ngono lho. Ngono, kowe lek karo aku mesti kalah mergo aku ora tau kalah. Iya, ora tau kalah, ora tau main kok. Sik, Pak. Eten lho. Kowe menangmu karo wong sing tau kalah to. Giting raus, ane aja diawong ya giting nyau. Lho sik to. Bocah, awake dhewe wong nom ki ya kudu iso piye ngrogoh penggalih sing sepuh. Bisa ngomong rodok pinter ndak iso kuwi. Lho, Wong iso dadi wadah. nah kuwi lho. Mas Sun Wong ki aja golek bener ning rebutan salah. nah, Mas Sun ki kaya banyu diwadahi ngendi wae apik. Aku ngono kuwi. Kowe piye? Mas Sun ki kaya banyu diwadahi apa wae kenek. Uyuh sing terlecek nggon. Kowe ra sembrono omonganmu lho. Jane. Pangapunten Mas Sun. Nah, menika balura gesian. Nah, Menika balura gesian menika. abang ngene yo mantu kok iso. Basaman pakel, sendal basaman pakel. Menika nggih. Ini menunjukkan bahwasanya berbineka tunggal ika. Di Pak Dewan Guntur dari provinsi, Lenggah. Mbah Lurah nggih Lenggah, Mbah Camat nggih Lenggah, kalih Ibu Duduk sama tinggi, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nah, iki salah to. Ini yang bisa dinamakan berbineka tunggal ika. Menungso urip ning alam donya ki contonan manuk, Pak. Kok mbok kon nyonto manuk nek iki contone ngopo? kowe iki lho ilmu kok ngendi kok contone manuk iki lho. Sik jelaske kae. Jelasne manuk piye. Filosofi itu dari berbagai apapun itu bisa dijadikan filosofi. Wong saiki lho manuk kuwi lho wong ning sawah lho bingung gusah manuk nganti gawe boneka nggih manuk, nggih nggunakake manuk disendali ngono kae kok. Tegese filosofine, Pak. Pak Sun, filosofine. Jadi sing kula omongne Indonesia itu harus berbineka tunggal ika dan ini sudah terbukti bahwasanya Gesian ini menjadi barometer desa yang berbineka tunggal ika. Berbeda-beda tetap satu jua. Manuk menika nun sewu, awake dhewe nyonto manuk emprit. Manuk emprit ini ada dua. Emprit kaji karo emprit gereja. Emprit gereja kayak moro ning nggone masjid ora diusir, emprit kaji ke sok kala mentok ning nggone gereja ya ora diusir. Ki nun sewu lho. Kuwi S5. S5. S5 apa? S5 menika apa? Ayo. Lah ya apa? Apa iki? Sapa, sopan, santun, salam, sejahtera, sakit. sakit ya sing lara ya awakmu, Ya, dik. Lah kowe iki rasa nggih sakit. Lah kowe pikiranmu kurang cerdik kudu ora maktek ngono lho. Lah ya tek lima lho. Dadi insyaallah Gesian ngeten iki, Pak. Ora beda-bedane. Walaupun berbeda agama, berbeda suku, berbeda ras dan berbeda profesi dan berbeda penghasilan, tapi tetap bersatu padu untuk menjunjung tinggi harkat martabat Siji metu saka gereja. Loh nggih lho, Pak. Siji metu saka masjid. Baiknya kita menyapa. Menyapa. Saking pundi, Mas? Gesian ngeten niku, Pak Sun. Nggih ta mboten? Saben teko. Pejabatnya ibu pun ketok. Nggih napa mboten? Pak Dewan Provinsi nggih lenggah, Pak Lurah nggih lenggah, Mbah Camat kalih Pak menika Pak Sekcam menika nggih rawuh, kalih Pak Sapa? Juru kunci menika. Juru kunci matamu kuwi. Oh, nyapo nggih juru kunci barang yo. Pak Carik menika nggih rawuh. Nah, Lah, ngono. ini sinergi antara pemerintah daerah dengan pemerintah provinsi, Pak. Identik dengan tradisi. Tradisional. Dan ini yang selalu dijunjung harkat martabat budaya Indonesia. Nyapo kok selalu mengutamakan dengan baju-baju Jawa. Dan baju Jawa. Klambi Jawa menika nun sewu. Awake dhewe iki rasa ngomong maneka warna itu sudah menunjukkan bahwasanya identitas beliau itu sudah dipakai, Pak. Loh, Klambi apa? Klambi menika lho, Pak. Aku ageman. Iki saya kopokan lho dalang iki. Sabar, ngenut wong tuwa ki sabar. Ngadegmu pas kontrol sing ning nggonku dadi suaramu uwek-uwek. Kowe suaramu dhewe ora apik, dadak nutupi salon. Identitas baju itu menunjukkan bahwasanya karakter beliau itu sudah ditanamkan, Pak. Pak Sun Gondrong. Heeh. Lho nun sewu. Contone, tawa. Mbah Camat nggih klambi batik. Kuwi insyaallah Mbah Camat ora gelem nampa batik senajan to setitik. Jadi beliaunya itu selalu menanamkan jiwa kejujuran, transparan demi kesejahteraan warga masyarakat Pakel secara khusus, secara umum warga masyarakat Tulungagung. Ape. Loh, niki realita loh, Pak. Mergo nek mergo nek Pak Camat. Lah nyapa to sing menapa dhewe iki tak lem ngene lho senenge. Iki nemben Pak Sun. Oh. Batik iki ra gelem nampa senajan to setitik. Jadi beliaunya itu apa yang menjadi program pemerintah daerah, pemerintah pusat itu selalu diprioritaskan untuk rakyat. Loh. Koperasi ya untuk rakyat, MBG ya untuk rakyat. Yo. Ngeten. Mbah Lurahe sederhana. Sederhana Mbah Lurah. Mbah Lurah gawe klambi
Talura, ya Nek mek klambi- ageman blangkon. hem. Abu-abu. Abu-abu ki saka tembung amanah yang diemban sebagai lurah, insya Allah akan dilaksanakan dengan baik dan benar. Lho kuwi lho. Bu. Bu ki saka tembung B. B ki berbudi bawa laksana. Iya, iya. Beliaunya sudah terlihat karakternya berbudi bawa laksana. Andap asor belum cedek karo masyarakat. Alhamdulillah. Insya Allah pejabat dekat dengan masyarakat. Yang pejabat dekat dengan masyarakat, insya Allah masyarakat akan Kelambi jadi kuning. pejabat. Ora enek kuning. Ki saka tembung usaha. Usaha untuk mensejahterakan warga masyarakat Gesian ini yang menjadi prioritas. Alhamdulillah. Tuh. Mas Guntur agemane petak. Putih, pusaraning projo ning provinsi, pusaraning projo ning provinsi, insya Allah akan turun dari desa ke desa. Tilik warga, tilik masyarakat. Tilik masyarakat. Getihe putih. Ya lah. Oke. Teh, Lah ya putih getihe putih. teh ki insya Allah batih. Batih ki dulur. Batih dulur. Dulur. Tadi beliaunya tidak akan membedakan di sana, di kadang, di wong liya, di Batih, masyarakat. batih. Semuanya akan menjadi saudaranya beliau. Jadi apa yang menjadi kepentingannya, insya Allah akan diutamakan. Alhamdulillah niki lho Pak, niki lho. Ngene lho, Bos, kalem-kalem ngene iki. Panitiane lurik. Lurik ki insya Allah lurik ki lurus ora gelem lirak-lirik. Ya lah. Oh iya, Lurik panitia. ki lurus ora gelem lirak-lirik. PPP. Tegese dadi panitia sik. Lurek apa? Lurus ora gelem lirak-lirik. Tegese lurus dalam melangkah, lurus dalam mengemban amanah. Insya Allah ora gelem lirak-lirik, anggaran turah ya tetap dikembalikan ning Lah desa. kupang cethuk blantar jiki lho, klambine lurek. Ngono. Anu omong kamu kok ndi ya. Kuwi lah pekat to kok iso. Kok identik pakai blangkon? Blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Niki lho, Apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan ditampung dan insya Allah kedepannya akan terrealisasi. Blangkone blang-bleng Bakal kelakon. Nah, Mas Sun. Ngene lho sing beskap. Beskap ki besarkan hatimu. Weh. Wong iki kudu duwe jiwa sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar mlebu kubur. Innallaha ma'asabirin. Centing. Centing. Centeng kiki. Centing iki lho. Cen ki saka tembung centing. Cen ki saka tembung cendilo. Cendilo. Cendelone awake dhewe sebagai ventilasi itu insya Allah akan membawa Ting. kesehatan. Ting ki penting. Ngono lho. Jok tengah-tengah sak dilat ngene. Ya lho ngono iki. Enek centeng jur, enek iki apa jenenge? Udel. Udel dasmu kuwi. Dudu timang. Timang. Iki ngati-ngati. Timang ti. Iki ngati-ngati. Ti yo kowe ngawut justru iki. Apa? Ti kok ngati-ngati iki lho. Lah apa? Ti bakul rujak lho kok. Iya. Jenengan iki serius, jenengan ora tau serius kok, Mas. Marai gayane pring apus ya. Jarik. Loh, mange apa mange iki lho? Timang ki titine tak turunke mangkat. Nah. Ben ora lali iki lho. Kuwi lho. Sing Dadi kowe bener. aja padha karo aku. Lah kowe padha ta karo aku. Kudune sampean isin. Aku timangmu leh nyolong nang nggonku paling kowe. Dagelan ngene sampean kuliah isin sampean niku. Ngono. Apa ki jare? Jar ki saka tembung jare. Wong ki aja sok nggugu jarene wong ning yen awakmu ora ngerti buktine dhewe. Lho. Dadi bukan mulutmu harimaumu. Tapi jarimu harimau. Nah niki lho. Lho, Bos, iki jelas iki. Jarik parang. Sesuk nah. Lho. Kok sesuk nek iki ngopo to? Kan parang to. Lha iki usane karo gisian kok. Parang ki saka tembung insyaallah gesian bakal pinaringan berkah barokah saking Kang Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lho, gesian ngene Halo. iki, Pak. Enek Di. bocah kae. Di. Wah, lho pauti men cak ya. Bocah ki nek kopen ngono kuwi, ngono lho. Kuwi jenenge kopen. Kene nduk. Ngono lho. Aku iki. Loh, niki jenengan gandengane Mas Luduk to? Napa? Oh iya, aku doa karo Mas kowe. Luduk. Iya no. Iki Iki karo aku. Ini nanti kalau karo aku, ini nanti akan merubah keturunan. Loh, merubah keturunan piye coba? Loh, lek anake bocah-bocah iki sampean umum. Iya. Putih ya mek putih tok, ireng ya mek ireng tok. Terus? Tapi lek iki sampean iki putih aku ireng, iki duwe anak kaya ula weling. Dadi sampean iki Kuwi sing nomor loro ndase kaya sekak kuwi malahan. Mangsamu. ya, putih men lho. Lah mbok bojomu ki disuntik putih ben rada ayu. Lek iki tak suntik putih lah kok sing putih mek matane tok. Dadi ireng ilang. Ngawur kok iso. Pangapunten Mas Sun. Mula sing digoleki Mas Sun ki ngene iki. Iya. Nyapa kok bocah wedok sindan-sindan ini. Mikir coba kene ndak, nah gitu kan. Nah ngono. Oh aja nang kono nduk mriki ya dipegang ngene. Nah ngono. Soale bahaya. Mare anu Mas. Mas Luduk mboten ngerti kok. Kriteriane mboten ngerti. takonono jenenge sapa? Asam lho. Mripatmu kok kucing angguran. Kowe iki bocah. Bocah Gen Z iki yo ngene iki. Milenial, Wak.
Ambok bojomu kae tetesi beling ben apik. Cak sinden saiki rata glewu. Lah nggih. Glowing kok glewu. Apa? Glowing. Glowing kok. Glowing kok glewu iki MC kene. Aku nek glewu. Weh, ra ngerti. Glewu iki kene biar penyiar Sigi TV. Iki glewu. Omongnya glewu. Glowing kok iso. Siapa sama dia? Asmane siapa saya? Rinvi, Om. Sapa, Dok? Rinvi. Pirang in lho. Loh. Kok pirangin piye toh? Biasanya nek Rinvi selikur in. Kuwi lak TV wah, ngawur wae iso. Dalammu dia, mamu dia. Omah. CP. Mboten kula buta lho, Om. Oleh mau gawa apa kecot ya Mas. Di dalamnya. Dalamnya sendang. Oh sendang kan Nggih. dhuwur. Wah, tas sendang ya sing putih kaya ngene ta sendang. Lho, cah sendang niku putih-putih lho. Om. Kana gon susu kok ngawur. Nggih. Mriko mandi Kana gon susu. susu ha. Kowe rono yen kepengin Aku tahu main yang sendang kon ngombe to. susu murni. Kon susu murni nak aku nyedot dhewe to. Heeh. Lah aku tak sedot lah kok sapine lanang lho. Lah kok muni neh kae. Lho, sendange pundi? Lah dia. Tugu. Oh alah tugu to. Iya Oh, iya iya. tugu. Enjinan semerap. Udah aku. Tugu. Nggih. Desane? Desane Tugu niku, Mas. Oh. Lapangan Tugu ingkang jenengan. Dalan kep gitu lho. Ya. Tugu. Nggih. Ya iki lho. Sing Kayak biyen ngidul. Iya kuwi sing mboke sampean gendake lho. Lho lho ngawur. Kowe kok nekmu pegelok tenanan iki ngopo? Karo aku. Jan aku gumun kok. Kowe Iki njaran iso. iku tak. Reok iso. Oh ngeten. Oh iya, koprol iso. Bocah niki kena dititeni mau. Piye? Niki papunten. Nyapa kok niki sebabe pinter. Bocah wedok ki angger bathuke kok kebak rambut mesti pinter. Lah, Loh. anake jok kluthuke kebak rambut bocah kok senewen. Tuh. Lah nek anak. Sabar. Nyapa tok kowe iki? Aku lek perkara dilokne aku ora masalah. Nek lek Sabar. perkara dilokne keluargaku iki harga diri lho, Bos. Ya harga diri Kok harga anakku diri. dilokne. Sabar kowe iki arep nyapa kok iso. Kok anakku rambut tok piye? Lah iya ora rambut ngono kan tok. rambut tok kene aneh. Lah aku lak ngomong nek bocah wedok bathuke rambuté akeh kuwi mesti pinter tur cerdas. Ngono lho. Nek anake kluthuk pripun, Mo? Rambutnya ya akeh tapi cair rada sloyo. Kae turunane bojoku sak rai rambut tok. Kae. Loh, sebabe Mas. Turunan diluwu. Kowe yo ngawur kok iso. Rinpi ya. Nggih. Jenengmu angen to Rinpi. Iki kon jaranan apik. Kon jaranan apa kon apa? Lho kula nderek kok. Sebentar. Bocah duwe kemampuan Pripun? dhewe kok. Nembang, kok terus Nggih. gini jaranan sampean jaran ngono ya. Oh, ngoten. Iya, iya. Nggih. Ingkang jaran jenengan. Terus sampean. Oh, kula. Sampean sing sekolah apa? Nggih, Kelas tasih. pira, Dok? Kelas pira, Dok? SMP. SMP. Nggih. Tenane. Lho nggih. SMP kelas pira? SMP semester Hei, 6. kowe lek arep jaran roke dikapane Niki dibikak mo. dicincing. Nggih dibiak. Dibuka kondur ini, kalau ngene. Ben kaya penari striptease ya. Ya anu gitu. Jale piye? Jale lek nggae jaran piye? Ngeten. Aduh. Oh ya ora. Oh, penak wis enek bukaane le. Berarti kari ngene. Iki ketoke ya mesum kok ketoke. Wah, ya berat. Ya. Arep bukae ya dipraktekke ya ngopo kok iso. Sik, Lho cirose nyuwun dipraktekne. Tembang. omong mbok kon jaran. Nggih. Nek jaran wedok no apik. Melayu no ramuni. Lha lek Lah nek jaran lanang, Aku ndek jalan Melayu to, lha kok mak pok. lah ya malah cilaka kowe. Nyeromoh jogluk. Dagel nyeromoh ta. Seneng Jarane apa? iki lho. Ojo lek nyeromoh ora tak jak. Ya ora mesti bocah wong tanggapan karo iki tok. Arek si akeh Endi? sasi urung diomong ya jogluthuk kok. Jogledik kok. Ngarek loro. Paling arep golek pasangan seje ora Ora mungkin. Ora mungkin. Wah, aku karo iki biyen ngene yo. Saya itu sama ini sehidup Loh. semati saya sekata. Kabeh wis ganti, aku tetep karo iki. Lah Lan kene sebab to? aku arep wayah ning Tamban ora roh. Lu ora ro lho sampean. Ngapa aku ngomong sampean? Kowe ora diomong iki. Ora lho. Omono Mas. Berarti ki arek ngejak jo sentun. Ora Boten. mungkin. Panggah iki. Ngapa sampean? Tresno kok. Ora tresno, mergo sing iso dihapusi mak aku tok wingi. Ayo. Jarane lho. Tembang. Jarane Langsung jaran wis naon? nggih ndang slerekno nggih unggahno. Lah, iki Terus silakno terus Sini iki. jalan. Oh niki kula langsung jaran mo. Angel dalan ki yo. Lagumu sing ana jaranane Oh, jajal. nggih. Tak sawange coba Celi. Nggih. Romo ki pengen ngerti Lagu sajroning karanganku apa? Lagumu apa to, Napa mo?
Ingkang kula saged mawon, Mo. Sik to kalau sik kempiten sik. Oh, niki. Heeh, kempiten sik jarane. Tuk. Bojomu mbiyen lak penari jaranan tok. Penari jalanan tapi sedino. Kowe jen ora tanggap. Bojoku mbiyen Kowe iki talekno kae. Sendok Kowe iki terus bojoku mbiyen iki penari jalanan ngene tapi sedino langsung mlebu rumah sakit. Ora fit awake. Ora fit piye. Lah iki pas peringe kok nelusup ning kene nanti Tak tuyuni. Nyapa dadak nusup ning kono, Mbak. Lah iki jan nyromo. Nyromo Mas, iki nyromo iki. nyeromo. Kowe lek nyeromo aja melu. Nyromo. sing romo ki sapa pancen yo tenan kok romo. Iya. Lah kowe ngene ngono mang. Kene. Benakno to, benakno sik. Kowe iki dagelan wis ora oleh nyeromo. Iki mbok piye lek gawe piye iki? Anu diganti aku no iso ra ya? Lah. Nyapa iso ngono. Tuk. Kuwi nggon lemek iki nggene Margoino. Aku ino. Lho. Wes. Benakno. Nah. Umpama awakmu dadi rara. Talenono iki tok rasa melu. Tak. Wah, nyromo kowe, nyromo. Tuk. Bos sekali Kene. bos sekali Kowe numpak. ngomong kowe iki. Sekali numpak jaran ki boncengan ngono lho. Porno, kowe aja melu sok ben. Oh alah, coba karek sitok-tok kok gancal. Kowe iki kudune ngethukke iki. Lah ngono arek kok talekne kok mburi. Ngethukke iki kok samping, kok ngarep lak ya saru. Lah, Jaran ki yo. Tik, kowe rasa manu ben iki kowe serani bojomu kowe. ya kita ngengkel ya. Ya, gak enak dhewe karo ana apa. Kowe arep nyonto. Sik. Kowe arep nyonto jok klitik ya? Arep nyonto jok klitik. Pangak kleru kowe karo pangak kleru kowe. Iya. Erono kan blak kan. Lho, kowe lho sing tak kongkon. Tak benane pangak ra bener ngengkel. Kowe anak buahku. Wong Anak buah ora Suwis yo yeting nih. lek munalekno aja karo Par loro lho greget nih awak. aku taleni kene kleru. Nyromo. Ndase kualik lho ndase. Ndas kualik ndase. Ndase lho kualik. Ya pasang dhewe. Numpai kok mburi. Kowe ra sopan kok. Kowe ra sopan, Numpak kowe ra jaran sopan. Kok pegel-pegel nak ganti daster kok iki Susi ya. Kudune ngene lho, kudune. Nduk nyuwun pangapunten ya, Nduk. Nggih. Yen ana lupute lehku nglebokke iki. Tik, wawang delok aja kok kowe rasa anuken iki lho. Oh, alah kleru neh. Ruang ono rasa ngedak. Ruang ono rasa ngedak gelat. Aku kok loro ati to bengi. Aneh. Ini. Yo, nyromoh bengi. Saya tuweki momongane angel. Ini anu gini, kowe meneng ning kono to. Aku tak ning kene. Angel. Anu njaluk tulung, Drong pasangno Drong. Yo ora aku yo ora pantes to aku ki beriman. Apa? Beriman. Lah aku bendina ngene Gus Sidam kok. Sun Gondro kok beriman. Kok dolanmu iki ning Gus Hitam param ning Gus Samsudin lho iki. Kok Opo? beriman. Samsudin Wis enek. Nuwun sewu sik to. Nuwun sewu. Nah, kok menawa enek nyenggol iki dadi ora salah. sek ngono lho. Munggah sek ngono lho. Anu nduk ora to bocah. wis. Wong dididik pinter jane. Wong lek Sampeyan ki sing nganu taline cikatan. tali wangsul e. Salah lho Om niki. Tali wangsul. Ora nggo dhuwit ra iso mulih. Piye Nduk, sing bener piye Nduk? Teng mriki. Oh alah aku ya goblok lah aku asine ya. Asli ya bener nek dilokke mah ya bener. Aku ora melu-melu. Domongi wedi nek seneni bojone lho. Tuh lek. Kowe iki jan. Lah terus lek nyantolke iki kepriye? Jare kon ning kene iki. Jarane slempitno ning selakangane sik. Nyeromoh kowe. Nyeromo. Lah lek kene apa jenenge iki lho? Kok ngomong Kene iki apa lek ra Kok selakangan? ngomong selakangan nyeromoh kowe. Tik. Tik. Ya dalem. Nyeromo. Rasa ndak aku rasa Nduk. Lah jenenge iki to sapa ngono lho. Wis ngene cekleng ngene wis rasa talene Nduk. Wis ngene. Angel lho melu ki ya. Angel. Sini lho, lu. Suwi angel lho iki. Kakak nyeromoh Nduk. Apik, kakak nyeromo dagelmu. Oh alah gene ngono Nduk. Kowe sok. Sing apik. Ngejak dagelan sing ndek ra ndek dhuwur-dhuwur lho. Bocah. Wes.
Di api-api nyuruh Ya wis pramudeng sak karepmu wis maksud wis kamela. Wong nek kaken kumpul uncek ngene iki lho. Aku wis tak pikir ala kleru kabeh kuwi anu. Suwi-suwi samane saya tuwek saya kenyih iki asine. Adegan kobong. Kenyih. Wes piye, Nduk? Wis ngono. Ayo. Tuk, Apa? lho, kowe iki jaranane Mau lho. jare kon unggo ae. Lho, kok ora nyeromok. Aku tak ngono lho, nyeromok. Aku lho izin. Aku lho putune kiai gitu. Lah alah, sampean ki putune kiai tapi kiai mau ngakoni putu awakmu. Jan bapak Victor yang ngeliramu. Lho. Yo, iki piye? Jogete? Ah niku no jaranan sing Ya wali kondi. Trang tudung kan ya lho.
koprol. Carane nang urung koprol. Ya weh. Oh, awas. Ayo. Os. Ayo. Ya, ya. Ayo. Sik. Kono sik. Kono sik. Kono sik. Kono sik mikir sik. Ayo. Ayo mikir sik. Ayo. Kono. Ayo. Kono. Ah, kono wes. Oh. Ayo. Ayo. Cias. Oh. Ayo. Sik. Ayo. Sabar. Oh, matane mlilik. Ya sik kono sik. Sabar, ini sabar sik. Mas. Oh. Was. Sabar sih. Sabar. Oh. Ayo. Oh, ya. Pak, sabar. Koprol. Ayo. Pas. Loh. Sabar. Awas. Sabar. Ayo. Pas. Oh, iya. Wah, kengko nek cancer piye bocah iki? Oh, pas. Satu, sabar. Awas. Edo. Oh, iya. Oh. Awas. Pas. Oh. Was. Jodul-dhuwur katokmu. Ayo. Katokmu jodul-dhuwur. Ayo. Nah. Was. Oh, was. Oh, iya. Oh. Iya, oh. Was. Asolole. Koprol nek. Ayo. Pas. Yo, tandingi. Pas. Oh. Bos. Sabar. Sabar. Lah yo kudu awan. Was. Oh. Hey. Oh ya. Hey. Oh ya. Hey. Oh ya. Hey. Oh ya. Ya. Iya. Sabar, was. Oh, yo. Apa iki? Oh.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Oh alah, ya endi mau? Endi? Yo, masalah. Bukan nduk. Pas. Oh, selingono sik, Nduk. Pas. Sabar. Sabar, Mas. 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 Alon takon ayo. Mas, alon, Nduk. Nek koprol alon. Mas, oh ya. Oh, hei. Ya, mas. Mas, iya. Wah, iku nek ora iso manak piye? Mas. Oh. Dek paling yo kudu dienek iki. Pas. Loh, sampeyan lho. Ganti awakmu. Loh. Aku ki pawang. Banyune powes iki. Aku ki pawang kok iso diatur yo. Oh, sik, Duk. Sik. Banyu. Tangane ngene kok. Tangane ngene. Wis mari. Oh. Lah ngene kok. Mau ki ngene. Kelopon jelu ta kowe. Mosok dadi yo mari cepet ki. Oh, no. Yo, iya. Os. Loh. Pas. Dadi to iki. Dadi Iki berarti ora sadar. Jak turu ae. lho. Kok cak turu piye lambemu? Ora sadar nyapol ora sadar. Sik tak uculane. Oh. Heeh, mumpung ora sadar, uculono kabeh. Jajal cokoten dulu Kira omong. Ndi ngombene mondi? Masak. Tuk, ceklono, Tuk. Ceklono. Kowe iki nek nderek Mas Gondrong ki Aja ditambali. nyapa? Mumpung ora sadar. Lah, kowe iki nyuruh. Ayo, diapa-apane lho. Aja ngawur ae. Gocokno sik. Gocokno, lemahno sik. Gocokno to tak tambanane iki lho, tak mangsane ning kono. Bismillahirrahmanirrahim. Dok maju, Nduk. Jan iki rena-rena. Salam tunggal guru aja ganggu kanca aja nggodha demit ora ndulit setan ratuyan. Kaki danyang kaki bumi nini bumi kuasa ingkang nyesep jembar sukeripun kluthuk. Mugi-mugi sageta waras kados winguni. Mbah danyang kaki bumi nini bumi kuasa. Modine ngelak. Bumi kang nyesep jembar sukeripun. Lare niki mugi-mugi kula nyuwun donga pangestu panjenengan. Muga-muga kanca ranggoda setan radoyan demit randulit muga-muga kakang kawadyarari dulur papat lima pancer ngalih. Aras yo, Nduk. Sabar. Gocokno. Kaki danyang kaki bumi koso ingkang nyesep demben sukeripun. Lare menika mugi-mugi kula nyuwun sabiyantu panjenengan kakang kawadyarari papat kebat lima pancer kasebut ari-arinipun hot sentel het. Kula nyuwun donga pangestu Aras ya, Nduk. Sing ngobati aku. Ceklono. Oh. Mangan apa pedes mataku. Sabar, Nduk, sabar. Pedes.
Jopomu dikenal lho, Duk. Kaki danyang nyai danyang sing baur rasa pawan gunung kene hot sontol hot head center head lemek turu jenenge karpet jeneng desa jenenge lemet nemplek ning katok jenenge kepet kepet. Sik, kowe iso nambani nang. Tuk. Nah, nyentang leti. Sik sabar. Jopone sing bener. Jopo mang apa? Jopomu mang apa? Karpet jenenge karpet mang apa? Kleru. Jelasno kok nek salah. Kudune kowe jopomu sing lene semara bumi aku semara bumi. Lah nggih Mas kula gawe kok kuwi. Ora kok terus umang. Wis, jopo nek. Cek. Tak moy. Jopone nekno dhisik, baru lek jopone muni, kowe terus banyune lebokno ning kene lambemu. Ngono. Tak gojekane. Jale sing sabar nduk ya ngerti aku ngerti. Dina iki kowe kudu waras. Aja nganti kowe loro. Ceromoh kowe. Tuk. Dagangmu ndak apik kowe. Kowe rekasane Ndak kancamu. gelok ngrujuk kancane piye. Ben padha mambu banyu pesinge iki ya. Ya nek mambune ra apa-apa dul. Terus mlebu ning gone iki lho. Ngene kae cewek wedok ganrene tak. Bangsane. Junono. Ganrene, geret rene. Ayo. Iki nek ra sing nambani. Lho. Ngene ora anu ora wis jan angel ra mok dul. Oh alah. Ayo golekno. Le lampune patenono dulu le. Carane enek lho. Kecil. Iku opo sih? Drong apa drong. Alah, lambene. Ngene lho, arepe ngresiki jiwa iki kudu ragane diresiki sik. Ragane diresiki. Nek ragane ngresik, dadi iki bakal ndang ilang. Lah kene pas madhep ngene kok lambene rada Ya jopo ni lho kuwi. Kowe kok mesti lek ngentaya aku kowe. Nyeromok. Tapi ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah bapak tangkir tangkir. Kelahiran apa? Ceritane takoni jane iki suku napa lho? Sing mlebu apa? Sing mlebu sapa iki? Mbah Supri. Sapa? Supri. Oh, Supri koncone Hasan. Hah? Koncone Hasan gogo numpak sepeda unta lho. Hasan po Sulaiman? Ngono. Oh. Iya. Kuwi mari ora mergo ditambani mambu abape lho. Gondrong guyu. Lah, ora mari no. Wis mari lho, wis mari. Oh, sik, tak celukne Pak Lurah lho, Pak. Kak, ngene. Anu, Iki Pak Lurah. iso mari. Wah, Iki sing nambani. ngene, tak critani ngene. Iki tak bisik ya aku. Piye? Isane mari, bocah iki kemengana. Ah. Di ati. Pak Guntur. Oh, Oh, sing iso nambani Pak Guntur. saweran. Oh, Pak Guntur. Anu, kinangan. Demite gelem ngale nek dikinangi. Sik to, apa enek duit to? Kira. Hei, rungokno dilon. Demite gelem ngale lek dikinangi. Lho. Masa demit tok ngerti SPJ to? Iki lho. Anu Pak Dewan. Sik, sing nginangi sapa, Nduk? Anu. Oh, lurah Nggih. karo Mantua. Jogoboyo. Terus Apa? karo Pak Guntur. Pak Mantumo. Mantumo, Sapuan. Iya. Wantumo, Lurah. kinangane piro? Beh, jadi demit apa maklar aja. Wantumo 200, terus sijine wau 300. Wah, Omong-omong kuwi mudine combe kuwi. Mudin Cumbre kala aturan Pak Lurah. Pak Lurah niki Anu, Pak gini, Guntur Pak Anu. niki nyun berkenjengan nambah. ini Pak DPR, kurang mari lah Pak DPR ini. Gini Pak Lurah. Wah, Kalau, tuk. Toto. Nah, ini. Pak Mantumo ya
Pak, demit wedok iki. Asli demit wedok tenan iki. Wis, tenan. Loh. Modar aku, modar tenan le. Pak Mantumo wis. Wis, tenan. Wantumo lah. Wis, duit stempel ketut iki. Wis. Awas ya. Wis. Hop. Iki Woi, lah. Pak Tumo. Paman. Pak, nun saya Pak Sun. Mbak. Pak Mantumo. Mbak. Paman. Demite njaluk 200 kinangan. Combe. Ya ampun. Combe. Nang dirogone. Biyen dalang iki biyen combe GI biyen asline. Ya wis kuwi Demit iki paling ora menyan mbok kembang 200. gitu. Lah demit ngerti ya. Takon apa iki? Mbak Lurah 300. Ngerti yang ngono mau melu dadi aku. Ngapunten Bapak Camat kali Bapak Guntur dan seluruh masyarakat Desa Gesian. Lho, Mbak, niki nek dereng di tambuhi dereng Urung- marang mesake, Mbak. Ngapunten Bapak Dalang. Nggih. Rogo- Ngene ra, Mbak Lurah. Lek urung nampa di 300 urung iso mati. Nggih. Ngapunten warga Desa Gesian, kita mengadakan bersih desa tujuannya yaitu tetap menghilangkan semacam orang-orang semacam ini. Nah, Menghilangkan juga sesuker. orang yang sakit. Nggih. Mudah-mudahan warga Desa Gesian, Kedung Dawa Sweden, Gembah Ripah Rojinawi, Amin. murah sandang, murah papan, Amin. murah pangan. Amin. Demi tilangi nggih. Nggih. Kita dibeli dari balai Gusti Allah. Selamat donya, selamat ngakhiratipun. Amin. Mari, Mbak. Aku ya anu, Dik. Ngene, Le. Tuk, tak critani. Oh. Lalu. Boleh iki Sik, Mas, tak golekne. Mas, banyu sak ember, Mas. Mari ya, buka. Banyu sak ember. Om, Dalem. kula pun mantun. Ya wis. Mari, Nduk. Oh, tapi enten malih kok. Apa ki? kluthuk ya kok nyambung. Gas. Wes, mari. Ki gek lakon. Jokabaya. Jokabaya sing ndi? Sewengi kon ngene, iki engko renes ta iki. Renes, sewengi kon ngene. Jokabaya sing ndi? Atuh kok, Nduk. Jogobaya saiki ra iso teko, saiki sik lagi Joko Bajul iki dadi Jogobaya kok Joko Bajul. Mbahmu. Bang, ngene terus Ya. dibat. Tambani. Jokabaya urung, Om. Jogobaya engko Jogobaya ning ditonton. Sing dadi kotaku. Ndang Warasana ya? Ya, ki lho. Jogobaya. Jogobaya wis jan wis jan ora ngono dadi wedok. Jogobaya. 250. Ki jane dalang apa bang plecet jane. Lho niki mau kaya wis mari to, Mas. Iki lho kae lho kumat nem mlebu neh iki lho ora. Sampeyan mbok paham to kuwi mlebu neh. Kok barangku Pak rokok Camat. duit 250 kae bendang mari ngesakne kae ganggu rangkane. Engko baraku Pak Camat terus Pak Guntur. Ya ngono no. Anu ngarep kayak ana kotak amal ngono lho. Sampeyan jenenge sapa, Mbah? Supri. Supri mati tonggoku. Ya tanggomu kuwi sing mleboni aku. Walah, wong rungane iki gedhe ora cilik. Oh iya to. Iki Karo piro, ya, Mas? 250. 250. Iki 250 tak utang. Jogobaya pewetil. Nah, Weh, Jan wis kaya. on. Pak. Wes. Anu Bisa nek Jogobaya nek cedhil. Romone mawon. romone. anu Nduk. Iki aku wis Pak Supri. Nggih. Sampun. Oh Pak. iya, Nduk. dikai dhuwit boso. Nduk, 50 kurang jame jaluken kodolon. Mari aku, Om. Wes, mari kene. Makasih ya. Nggih. Iki mung Eh, guyon. kuwi cara nembang-nembange apa? Sembah apa, Nduk? Kula. Heeh. Napa ninggal Apa kata beneran Islam? sih? Beneran sih. Oh, lerene. Nggih, leren sih. Anu, dan ora leren itu mau duit Iki oleh piro? iki ndak iki kene. Leren penak ngono tok wis 600. Iya. Jual. Aku kemblong ning bumbuan. Bergaya. Iya, Apa neh? sepote sing dadine kene kok. Nika. Uduk sing dadi mlayune kene wae. Oh iki lho cah iki. Saka ngendi iki? Jolotong. Ya. Ayo. Blotok. Ya, Dong. Saya Jolotong. Kidung Manggala. Kidung Manggala
musiknya apa? Musiknya gawe apa deh? Ki nderek panjenengan. Kan gaya Oh alah. Niki to, ndamel gamelan to. iki lho. Spotnya. Lho lake damel spot. Heeh. Lake damel spot. Kene. Oke, Iki. Nah. Ben gaya sik. Iki bape model. Oke. Oh, anu Cak Dik. Jakarta iki. Nggih. Nenek. Kongko digongko nyanyi. Iya. Ini bapaknya. Lho sampean kuwi lho peseno se Tampil anu model iki lho. delok wayang kok gelungan nyapun. Ngono. Lho. Tak dadi. Nek. Asik iki, fashion. Asik. Oh, asik. Apik lho. Pawakane lencir kuning merati. Nembang. Ayo. Oh, kula kalian iki. Nggih, siap. Oh. Loh, kuwi kuwi. Sok ojo nyeromone kok. Kowe nyromo kok mare. Kene lho, Nduk, kok iso rena-rene iki ngopo to? Nggih. Kowe aja cedek-cedek aku ki sinyalku api-api lho bengi iki. Kowe ora sembrono kowe. Ayo, lagune duet apa? Duet no. Duetmu apa, Nduk? Napa? Sing penak. Ayo. Lintang Semoro. Wis manut sak unimu wis tak ladeni. Sakarmu iki sembarang lagu apal. Apal aku seneng aku bocah ngene-ngene iki rada setengah kemampu ngene iki enak. Kemampu niku napa? Kemampu ki ya mateng ya mentah ning dipangan panggah penak ngono lho. Nggih. Ngono. Irungmu mbuange, Nduk. Kula kan Cina. Cina aja dawa lho engko koyo henger engko. Lagune apa? Lintang Nduk? Asmara. Oh iya. Oke. Hah? Lintang Asmara. Oh, lintang. Pak Dalang saking Pak Basuki Ngipik Mbono Nggih. sedia beras asli Tulungagung. Min. Nyuwun langgam memanik Derek. wong pun diaturke. Nggih. Karya panjenengan. Kula kintenaken Pak Bani Juragan Jagung Gesian, Pak Kojin toko usaha tani Miren Ngranti, Bu Ira Kios Bagas Kalituri. Waung, matur suwun. Yo, genduk kae suci. Ya, Dek. Celok. Susi ya suci. Suci. Susi. Yo, Ci. Susi. Susi. Susi silik kitimi. Susi. Susi silik kitimi. Suci silikimin. Sing mikir kiliti. Susi silik kitimi. Sing bener ki sing pikir kiliti kok iso. Sugeng dalu Mbak Susi. Nggih, sekendalu mblodok. Sehat ya? Nggih, sehat. Lah iki lho seneng ku ngene iki lho. Ngomong apa-apa ki kabeh nggawa wendono dhewe-dhewe kok. Mereka. Nggih, Kak. Nah. Heeh. Ya. Dawi napa, Mas? Anu coba sampean ngomong I love you gini maksud. Lah aku sing I ngomong love you. bocah ki latah iki. Tebaknya apa Mbak Susi? Nggih. Dawa apa Bos? Lagu apa? Nah, Lagu apa gini? lagune manut apa? Bebas apa jalan? Bebas. Bebas jalan apa? Nggih. Apa? Master Mendem. Master Mendem. Oh iya. Nggih. Oke, siap. Tek. Ya, kono le. Makasih Cahyu ya. Aku lek bocah ngene iki dan seneng aku. Aku lek roh cah cilik ngene iki cuman Piye iki, Mang? Sik, sik. Ceritane Anu, aku lek cah cilik ngene seneng aku. Piye? Ndang satset ngono lho. Kalem. Mulek tok. Anu golek iki kok. Oh tak golek sisih ya Cahyu. Sabar ya, Jo. nek kowe Ngene iki yo. nek kowe ndek dhuwit to ora. Nama siapa? Kok sungguh rokok iki gedeng. Anu Anu sak iku. utang 50 ya Mas, utang 50 tak utang. Piye to? Iki Mang piye to ceritane kok? Niki lare niki kagungan jiwa seni. Angger ngertos swara gamelan ngoten men kudu joget mawon ngoten. Oh, nggih apresiasi yang luar biasa. Putrane sapa? Ah. Oh, namanya siapa? Oh, saya lho. Putrane sinten Cahyu? Kami tua. Jogoboyo. Jogoboyo sik ya sabar ya. Sik. Anu utang. Oh, Utang. lek anake Jogoboyo kemang njaluk duwite sing dikekne Mang. Kok
ketoke trah dipancing kok. Tetoke. Anu nduk duwe Jogoboyo balik 100 nduk. Nyapa Anu, Duk. ora ngono. Ya nduk ya. Wah, Ya. Salim Om Klutuk. Masyaallah. Dongane Om Klutuk muga-muga tetep tuwek ya, Nduk. Jogoboyo kene le pinter ya Iran. Oh, no. Makasih ya. Makasih Cahyo nggih. Sama kasih berapa, Nduk? Oh ya. Ya wis kuwi bahasa isyarat, bahasa Aku lek isyarat. ngene koyo guru PAUD gitu Iya. ya. Bahasa Makasih isyarat. Cahyo. Mas, Nggih, dawuh. budgetnya gara-gara. Siap, matur nuwun Masun, matur nuwun Masun. Kae wis ketara arepe budal